Walah yo. Duwe HP siji koyo error. Arep tuku yo ora duwit. Nek ora tuku yo ora iso nyambut gawe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak De, badhe ndak muti, De? Iki lho, Lek. Aku arep nyangkut to, arep tuku HP. Badhe tumbas HP? Iya. Ning ya arep golek sing sekenan wae, sing murah. Kita ngepres, Ci. Wah, iki. Apa HP ku tak awake Pak Din saya wae ya? Kan lumayan. Kita dapat tuku HP anyar. Boten usah dodoh teng kutho, Di. Nggo niki HP kula mang tumbas. Kang salah teso mawon. Murah niki. Isa HP ora iki lek HP-ne. Nggih sae to, Di. Ora iso kurang iki lek. Mun murah niku, Di. Isih normal tenan to iki. Lek urip piye? Tak jajali dhisik. Lah niku baterainya pas telas, Ji. Kedah dicas riyen. Pun to, percaya kae kula. Sae-sae. Ji, ro, lu, pat, limo. Nggih, sip. Sony di. Assalamualaikum. Lek Jan. Lek Jan. Waalaikumsalam. Apa, Di? Kowe iki ngapusi aku ya? Ngapusi pripun to, Di? Jare HP-ne apik. Lah kok tak nggo kok sulo ya. Ah. Napa nggih to, Di? Tesih sae kok niku. Lah nyatane tak nggo bola-bali error wae kok, Lek. Wes, balikno duitku ora sido wae. Lho, pripun to, Di? Wong pun deal kok dibatalke. Pokoknya aku ora sido tuku HP iki. Wes, kene balikno duitku. Ana apa to iki? Tak sampeyan kok kaduan kok padha regejekan karepe dhewe. Iki lho kan, aku mau kan bar tuku HP nilai Zen. Jarene apik, jebul kok suloyo. Lah mau ki apa ora dijajar sik tadi? Jane mau ya arep tak jajar. Ning batune mau pas entek. Lah aku ya percaya wae to kan. Bener sing diomongke dijayen kuwi, Lek. Lah wong wis deal kok batalke to, Kang. Lah HP niki jane sik apik tenan apa ora? Aja ngapusi lho ya. Ya jane iki ya pancen rada suloyo, Kang. Neng nak tak omong ke apa anane kan yo HP ku ora payu, Kang. Ngene lho, Lek. Yen dodolan kuwi kudu apa anane. Aja ngapusi. Ana riwayat, biyen Rasulullah ngliwati ana ing tumpukan bahan pangan. Terus asane Rasulullah dilebokke nggon bahan pangan kuwi mau. Ternyata jerone teles, tapi jebone garing. Terus Rasulullah ngendika, "Apa ini?" Sing duwe jawab, kena hujan ya Rasulullah. Terus Rasulullah ngendika, kenapa tidak kamu tempatkan di tempat manusia yang bisa melihatnya? Ketahuilah, barang siapa menipu, mereka bukan dari golonganku. Ketahuilah, barang siapa menipu, mereka bukan dari golonganku. Oh, ngono ya, Kang. Nggih pun deh, tak beleknya di teh. Ketong satu sih, Di. Ya ora ngono to, Lek. Mosok karo sedulure tegel men. Ya wis. Won.